Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karo aku Ki Rudi. Ambek Ki Paito. Lah aku iki karo Ki Paito ana di lokasi lereng Gunung Jarangga. Lah sing jare masyarakat sekitar ning kene iki akeh makhluk astral sing sering nampakno wujude. Ben awakmu gak penasaran? Ayo melok aku nelusuri makhluk-makhluk astral. Ayo. Monggo. Rosok ana benda-benda misterius kayak panas. Nah, nek kaya iki ana gamane. Tapi panas tapi. Apa ini ditarik? Iya kok. Jangan ayo cari ayo Ki, bareng-bareng bantu ya. Lah, ning iki jero lemah iki koyoke ana emas iki. Tak cabuli dhisik. Ben gak penasaran. Iki batu narik iki ki. Abot rasane. Mediator, air. Siram. Tak panas. Iki Mas Ratu biyen jarene ilang iki. Ana sing nyingitno nang anak buah. Iki koyoke iki Seli kuningan. Iki peninggalan sejarah. Keping emas iki peninggalan sejarah Majapahit. ya. Mediator. Iki Jokon dhisik. Awas silang ya. Panas kan. Ya apa? Iki lanjut golek maneh apa ya, Bu? Ana lagi sik. Oh, no ya. Awas. Ini gak gelem digesek kayak iki. Ya apa iki? Kan iki yang diberikan. Ya apa iki? Iki ayo bantu. Tarik Ki. Tarik.
Kanu ki. Kanu ki, ayo ki. Ayo ki, cepet ki. Lepas. Naik Onis. Air, motivator. Jalan Ki. Awas. Jalan Ki. Iki mesti ono sing duwe iki. Terus kuningan asli. Iki wis ono sing duwe. Tak rasakno iki sing duwe iki gak trimo lek didukno iki. Ya apa lek sing duwe iki di lebokno nang mediator iki. Iya, Ki. Ayo njajal lebokno wedam iki nang mediator ya. Ya sing duwe iku iki. Mediator. Minta bantuan mediator. Logo. Ya boleh telepon iki. Di sini kita lebokno nang awakmu yo. Ya. Sing duwe iki lho. Siap. Kosongkan pikiran kosongan ya. Yo. Ya. Ayo, bantu aku Ki. Wah. Lapo men? Lapo nyelok aku? Ono pentingnya yo. Lapo ganggu aku? Sapa awakmu? Lapo ganggu aku? Kone njogo gelas iki ya. Duduk, aku anak buah ya. Lapo nyelok aku? Aku no butuhin. Butuh lapo? Iki sing duwe gelas iki sop. Ndak kepo. Aku takon bener iki. Awakmu njogo kene ya. Duduk, aku anak buah ya. Bosmu nandi? Sing iki. Lapo takon bosku? Lha bisa apa njogo? Aku kate takon Aku asal dirian, usule Nen. gelas iki. Ndi mangene? Aku panggil dedek lukur gunung Pucaranggai. Bosmu celuk niso. Ndak penting. Aku kate omong mbek bosmu. Ndak penting, ojo takon kepo. asal usule gelas iki. Sampean weruh. Aku ndak weruh. Tak paksa bosmu ngono. Bosmu celuk nene iso yo. Ndak penting. Lek gelem apa ndak kon nyeluk bosmu? Ndak penting. Lapo nyelok aku? Lapo ganggu nang dene? Celukun bosmu sing duwe gelas iki. Aku sing duwe sing jogo. Lah yo aku kate takon asal usule. Ndak perlu. Celukun bosmu. Ndak penting. Kepo. Lah ndak kon celuk. Kon tak ajurno kon. Ngalih aku. Bosmu jeluken. Bosmu Ndak penting. celukun. Ndak penting. Bosku ono sibuk. Lah aku sing nyeluk ya apa? Ojo diganggu bosku. Apa wong mani? Teheran durung teko. Jancuk. Mediator satu aja. Sungguh sisi. Tenang, pikiran tenang.
takon iki, takon. Waalaikumsalam. Kenapa iki? Sinten namanya? Apa kok takon jenengku? Sinten namanya? Aku kate takon. Sampeyan sapa? Aku nenek. Nenek sapa? Enak iki. Apa ganggu putuku kamen? Aku kate Aku takon. ndak ganggu. Aku mek kepengin takon to. nek kepengin nero sejarah gelas kuningan iki. Apa kon? YP Aku- gelas iku. Aku kepengin weruh. Iki gelas asal usule iki teko ndi? Iku gelas teko Gujarat. Apa? Lah ceritane iki apa kok sampai gelas iki ana ning kene? Biyen iku digawa wong Jepang. Aku ate takon maneh. Iki Kenapa? bener asal usule teko Jepang. Iya. Wong ambek wong Jepang digawa mrene. Iki disimpen aku oleh apa gak? Oleh ya apa iku? Gelas iki oleh tak simpen aku apa disimpen sampean dhewe? Aja digawa nyanti-nyanti. Tak simpen aku oleh apa gak? Ndak oleh. Apa? Apa oh? Ndak oleh. Pokok ndak oleh wis. Wis. Aja ganggu aku tok. Apa Tokno aku wis saiki. Si. Dorong, mari nih diluk. Tokno aku wis. Lah ndak ditokno ya apa? Awas kono ini. Metu apa ndak? Tokno aku wis. Metu dhewe apa ndak? Tokno sana sing nyeluk aku ini. Iki tokno pisan. Tangan. Iki tokno iki. Iki tokno iki. Gelas tak balekno maneng ya. Iya, simpen sing bener. Gelas tak balekno tanggene ya. Iya. Simpen sing bener. Iya tak balekno Kon nek mangan tak tokno gelem apa ndak? Tokno aku saiki. Ojo Betul, ganggu maneh meneng kene. Metu dhewe ndak iso. Sampe dhewe. Ndak iso. Metu dhewe wis payah aku ate ngetokno. Heran turun tutuk. Oleh THR lah. Oleh. Iki tak kok aku gawe riyo ndak apa? Ndak oleh. Simpen sing bener. Ojo ganggu meneng kene meneh. Tokno iki. Tetrane ngawur iki. Ayo tuh. Wes, Ono endi iki? Wancet dek mangi kuah. Boleh mang ning kene aku. Iya. Banyak. Lah, iki benda-benda iki kate dibalekno nang asal usule. Kal ambil gelas iki. Gelas di sini ya. Yap. Ayo balekno dhisik ayo. Man balekno dhisik aku. Wis, Aku ki Rudi karo Ki Paito. Paito. Kate pamit dhisik. Wis Wis cukup iki. penelusurane iki wis selesai sampai ning kene ae. Ben ndak penasaran meneng, tunggu ning episode selanjutnya. Entenono. Nek